Kentok blegunduk suaru gembal. Sumerante hawala. Niwang sumono mangadin luwih. Ana sasminaning sub jagat wasisaning Upadara. Paman Loso Jenar. Ayo dadekake gugu peklira si paman manira piji wenten ngajengan manira Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula nun nggih anak Prabu. Sakalangkung Gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan. Dupi ingkang bapa nampi timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina. Mugi andadosna ing kawuningan wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah. Pindhanipun ron salomba ingkang pinanjering alun-alun katempuh ing samirana kumite racara maras. Nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggih. Ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh pangandika Paduka anak Prabu ing Ngastina, anak Prabu Duryudana. Paman Loso Jenar nggih. Kadiparan angresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina. Paman Patih Haryo Sengguni. Anak Prabu nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kaptiya karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhahipun para abdi perjurit. Mboten kendhat angenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping paramuka. Mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non nuning nggih. Dadosaken suka marwata suta raos ing manah. Mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogakna anggenipun paman lenggah madaning datur ya negari Ngastina Paman Haryo Sengguni. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi kepatihan namung denen lan sak sampunipun ingkang bapa ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang bapa kunjuk Sandapepada Paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana. Kula tampi dawuh sami-sami Paman Haryo Sengguni kasekecakna anggenipun ngabiyantara ngersanipun ingkang putra wonten ing datur ya negari Ngastina Paman Loso Jenar. Bapa Durna Bapa ing Sokalima Sarawuh Paduka Bapa Menemban Durna katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngastina Bapa Menemban Durna. Astaka swala sila bertapa suwalu gembel sumorante hawala. Kawula nuwun inggih Ger. Tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sawanipun ingkang Bapa ing Sokalima mangga widada sawan kula Niskala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kemaru ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk kersa Paduka anak Prabu Ngastina Ger, anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bamba raos ing manah. Mboten langkung kasekecakna anggenjengan dika lenggah Bapa Menemban Durna, Bapa ing Sokalima. Kula nan. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sokalima wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika Ger, anak Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma. Lho nggih diweji sesembahan kula. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantul ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Namung parenga ingkang rayi ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandapepada Paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana sembahan kula. Kartomarma tak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana lan tatanan sanggaring para nayaka kawula kang bodhang gantung sebo aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan menawi sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Dimas Kartomarma iya prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Kartomarma. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi pun Kartomarma Koko Prabu sembahan kula. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa sarawuh Paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk Sandapepada Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa sembahan kula.
jagat wasisaning Ubatara wayah Bathara jagat Pati Indra Jala Dewaku. Yai. Sakalangkung bomba raos sing manahipun ing Raka Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina. Persasat kadidene kejugurukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Asung pambaginipun Paduka Yai Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah. Namung kosok wangsulipun keparing ingkang Raka ngaturaken salam taklim kula. Katunursa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina. Koko Prabu kula cancang pucahing weni dumawahing mijang urmekenting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwan lan mboten langkung kasekecak wanggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa. Yai sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datul ya negari Ngastina dinten sak mangke menika. Yai Prabu Ngastina saestu adamel gugup raos sing manah dene rawuh Paduka ingkang sengkan datanpa bebuyan upami alih utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura bilih kelenggan menika badhe kepareng tedhak wonten negari Ngastina. Koko Prabu kula nedhi angrakit Arata kencana kinarya methuk Paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayuman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat waisaning Bathara. Nuwun sewu Yai. Menawi kula midhanget dhateng sabdanipun Yai Prabu Ngastina tumuli tuwuh tandha pitaken salebeting manah kula menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yai Prabu ingkang supe dhateng lelampaning sampun kelampah liripun kados pundi dene jengandika paring dawuh mekaten. Yai tigang dinten kepengker kula nampi Nawala wondene sareng kula Surasa tulis madaning Nawala menika kala wau mboten pangling ngandhap piyambak menika wonten tapak astanipun Paduka Yai Prabu Ngastina. Isining Nawala bilih Paduka Yai Prabu miji dhateng wiswanipun ing Raka supados sowan wonten negari Ngastina dinten ri kelenggan sak mangke menika. Malah kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngastina mboten wonten ingkang dados pengajaping manah kejawi enggalo kula menika nampi sabda utama Paduka Yai Prabu wonten wigatos menapa dene jengandika mboyongi dhateng sowanipun ingkang Raka ing Mandura menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi tumraping para kadang sentana tuwin para nayaka monggo kula dherekaken manjing salebeting kedatun pepanggihan catur netra kelawan ingkang Raka ing Mandura. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga niningaken karna mastuti sabda utama Paduka Yai Prabu ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana long-long ramyang ningkang mriya liriwang candra kata sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana mbok menawi sarana jibeg bebeking manah kula satemah kula supi dhateng lampahan ingkang sampun kelampah Koko Prabu apan kepara saestu bilih rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu menika kula ingkang amboyongi kula atur Nawala bilih kelenggan samangke kula suwun Paduka keparang tedhak wonten negari Ngastina. Lah dalah syukur Yai menawi sampun nemu dhateng kawontenan ingkang saknyatanipun tumunten kula cumadung dawuh menggah menapa to sababipun dene Paduka kraya-raya mboyongi dhateng sowanipun ing Raka ing Mandura mboten badhe ngrembak perkawis negari tuwin mboten badhe ngrembak perkawis Nayaka Punggawa negari Ngastina menika babar pisan mboten kula mboten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang rayi Duryudana namung kula badhe ngrembak perkawis kulawarga Ngastina inggih menika kulawarga kula lho kulawarganipun Paduka Yai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten wonten menapa wonten perkawis ingkang magebokan kaliyan Yai Ratu Banowati menapa wonten perkawis ingkang magebokan kaliyan putra Paduka Koko Prabu Yai Prabu wonten dawuh sawetawis dinten kepengker kula menika nampi penangaisipun anak kula Lesmana Mandra Kumara mboten kados padatan Lesmana sowan wonten negari Ngastina
Tumunten piyambakipun nangis wonten pepanggonipun ingkang rayi pun Duryudana. Sareng kula tanding menapa sababipun dene Lesmana gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Anak kula motah kaliyan ingkang rayi pun Duryudana piyambakipun kepingin inggih menika mengku garwa satunggiling wanita. Jibek raos ing manah kula menawi Lesmana sampun matur dhateng ingkang rayi bilih piyambakipun kepengin mengku garwa monggo wungsal wangsul marambah makaping-kaping Lesmana menika gayuh satunggiling wanita boten ate nglampah. Nanging kados pundi malih jer kula menika dados tiyang sepuhipun wonten tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Sareng kula dangu sinten ingkang keduga saged ngrubuhaken jiwa bebetengipun Lesmana. Satemah anak kula gandrung-gandrung kapirangu kalian satunggiling wanita Lesmana prasaja. Mboten wonten sanes kejawi namung atmajanipun kadang kula Yai Panengah ing Madukara inggih menika pun Dewi Jenakawati. Ora Bu saya bingung raos ing manahipun ingkang Rai Ngastina. Kula nampi turut pekabaran ingkang sampun sumebar warata jagat menika ngantos kebrebegen bilih kadang kula Yai Arjuna inggih Panengah sak mangke badhe bepisanan kelan kadang kula ing Jodipati pun Werkudara. Wondene sinten ingkang badhe kadhaupaken kelan pun Jenakawati. Wondene dumugi sak mangke dereng wonten pekabaran ingkang gumathok. Tumuli kula ngemutaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandra Kumara supados sak mangke sampun ngantos gayuh dhateng atmajanipun Yayi Janaka sabab sampun kapacangaken kalian atmajanipun Werkudara. Ewadene adreng panyuwunipun Lesmana malah piyambakipun prasapa wonten ngajenganipun ingkang rayipun Duryudana menawi panjangkanipun boten kasembadan Lesmana badhe ngentrengaken pejahipun piyambakipun badhe pados margining pejah nganyu tuwuh lampus diri boten kepingin nyumurupi dhateng gelaring jagat miwahe seming rembulan. Koko Prabu Baladewa kawontenan kula mingkados mekaten menika mboten kitang sekelimah pangandika paduka saged angentreng-entrengi dhateng raos kula supados sak mangke kula saged tuwin sembodo mituruti dhateng pamodhaing anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Wiladal. Kula nuwun sewu Yai menawi babakan perkawis tunggal menika setunggal kula sampun anyebat perkawisipun Lesmana menika nyata perkawis ingkang limrah. Jalaran Lesmana menika sampun dungkap dewasa. Mongko nyatanipun Lesmana menika uga titaing Bathara ingkang gadhahi akal budi ingkang boten benten kaliyan tiyang-tiyang utawi rencang-rencang sabaraanipun. Ingkang tumunten ketuwan raos tresna dhateng satunggiling wanita menika boten nama-moga. Menawi anak kula Lesmana Mandra Kumara tumuli tresna kaliyan anakipun Janaka inggih punika pun Janakawati menika sampun boten nami nama aneh nanging menika sampun nama limrah. Kasinggihan mekaten. Leres pangandika paduka. Panyuwunipun putra Lesmana Mandra Kumara menika kedah dipun petang kanthi nalar ingkang ganep sabab menawi paduka tumuli mituruti dhateng pamodhaipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara nglamar dhateng pun Janakawati. Menika mangke panjenengan Yai Prabu kinten satunggiling nalendra ingkang rusak dhateng bebrayanipun tiyang sanes. Nyatanipun anakipun Janaka sampun kapancangaken dhateng atmajanipun Werkudara. Menawi ngantos kapireng dhateng sangganing para kawula, satemah paduka Yai Prabu dados reraosanipun para kawula, dados rerasananipun para kawula. Ing atasipun paduka menika boten saged angendhakaken dhateng panyuwunipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Satemah badhe nandhang sasra wirang awit saking anggen paduka hamberung mituruti dhateng pamutaing Atmaja. Ora Bu, menika ingkang kula petang sampun ngantos kula mriku ngrabiaken Lesmana nanging nyatanipun kula piyambak menika nerak pacak nerajang perbatang. Satemah kula damel kujemipun Werkudara, kula damel wirangipun Janaka. Kula mboten kepingin kula piyambak kesempyok dhateng lelambanipun anak kula. Ing nyatanipun kula ndhakaken sampun boten saged. Malah samangke sampun marambah makaping-kaping kula menika
paring pangandikan dhateng anak kula pun Lesmana aja kok mung putra Nalindra nadyan widodari yen sira anakku Lesmana gelem gayuh pun bapa bakal munggah ana ing kayangan nang jebul pinanggihipun ingkang nami tresna menika boten saged dipun sulehaken Lesmana hambrung tetep kepengin dhaup kaliyan pun Janakawati dangu sangsaning dangu kula nyawang dhateng pulah selaganipun anak kula saya grantes manahipun Duryudana ing atasipun anak ratu solah selaganipun sampun damel kucem asmanipun Alindra Ngastina Koko Prabu Jagadéwa Bathara menika boten nama limrah mila tiyang sepuh sami nyebataken menawi tresna menika awratipun kados nyangga bumi mila kathah ingkang tumuli gagal anggenipun badhe olah katresnan satemah ngentengaken dhateng gesangipun menika sampun marambah makaping-kaping mila ngrampungi perkawis menika kedah taliti Yai ngrampungi perkawis menika kedah taliti paduka saged mituruti dhateng pamuthaing anak nanging panjenengan sampun ngantos kelepetan dedusan tegesipun sampun ngantos nandhang sastra wirang semanten ugi panjenengan sampun ngantos dados reraosanipun para kawula ing atasipun panjenengan menika dados sudarmanipun Lesmana mboten saged ngemutaken dhateng putra paduka Lesmana den jarak wani angrebat dhateng pacanganipun atmajanipun Werkudara Yai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten Koko Prabu paman wonten dawuh nggih temanggipun paman kula sejenar kados pundi nuwun sewu ingkang kula bundeli namung pangandika paduka menawi Lesmana menika mangke mboten saged kasembadan dhaup kaliyan pun Janakawati paduka anak Prabu paring dawuh bilih wayah kula Lesmana Pandra Kumara badhe ngentengaken gesangipun tegesipun piyambakipun aluwung pejah menawi mboten kasembadan dhaup kaliyan pun Janakawati kula nuwun sewu menika sampun ngantos dipun anggep bab ingkang enteng lunggir kados ngendikanipun anak Prabu Baladewa tiyang wungsal wangsul gagal anggenipun olah katresnan gagal anggenipun gayuh calonipun tumunten ngiklasaken dhateng gesangipun menika sampun marambah makaping-kaping mila sampun ngantos Lesmana menika mangke ngentengaken dhateng pejahipun krana paduka anak Prabu mboten mituruti pamuthaipun wayah kula Lesmana Mandra Kumara menapa inggih badhe kasembadan saya kucem asmanipun Nalindra Ngastina ing atase panjenengan menika Nalindra kagungan putra mongko mung kepengin rabi kemawon tur sing diangkat dudu wong kana-kana menika tasih putra paduka piyambak anakipun Janaka teka gagar wigar mboten antuk karya tumunten Lesmana ngentengaken pejahipun menika malah saya ngleling semi menika malah saya mbebangeri dhateng asma paduka nggih miturut pepangipun paman Hari Sengguni kula kedah kados pundi kula nuwun sewu kabar ingkang sampun sumebar Janakawati atmajanipun Arjuna Raden Janaka kapacangaken dhateng atmajanipun Werkudara mongko paduka paring dawuh badhe kadhaupaken dhateng sinten atmajanipun Raden Werkudara dereng kantenan menika ateges manten lanang durung karuan sapa sing bakal dadi manten menika tegesipun dereng saged dipun temtokaken menawi Janakawati menika kagunganipun anakipun Raden Werkudara menika dereng kantenan tegesipun tasih dipun pacangaken menika dereng resmi dipun wengku dening putranipun Raden Werkudara mila sinten kemawon saged angrebat sinten kemawon saged anyaketi dhateng Dewi Janakawati jalaran dereng wonten pernatan hukum ingkang ngayomi dhateng Janakawati kaliyan atmajanipun Raden Werkudara menawi kula ngaten nggih lajeng menawi cara kula sakmangke mumpung durung ana kabar saka Jodipati manten lanang disiki sowan wonten kasatyan Madukara nglamar dhateng pun Dewi Janakawati sapa ngerti menawi Dewi Janakawati menika dipun paringaken dhateng pun Lesmana wayah kula menapa mboten nami menika kanugrahan tumraping Lesmana Mandra Kumara nuwun sewu paman menawi ngantos lampanipun ing mekaten menika kala wau kawanguran daning sanggaring para kawula tumrap kula ngling semi nuwun sewu menawi cara kula malah luwih isin anak Prabu Duryudana ora iso ngrabekke anake tinimbangane anak Prabu Duryudana menika isin perkara ngrebut wong wedok saka pacangane menawi kula kok awrat wong tuwa sing ora iso ngrabekke anake ning menika mangke badhe nyebat
utawi badhe nyebar kriwikan dados grojogan geguyon dados tangisan menika mangke dados tanggungan mboten menapa-menapa menawi cara kula wong nyatane manten saka Jodipati ya durung karuan mantene lanang niku tumrap kula ya sida apa ora menika tumrap kula dados sak mangke disik-disikan kemawon sapa sing dhisik inggih menika ingkang saged ngrengku Dewi Jenakawati waduh menawi cara mekaten menika mangke kedadosanipun boten sae Paman Haryo Sengguni kula nuwun sewu Ger sampun kinten kula menika tumut-tumut perkawis menika gandeng kula menika nujung kula menika pujangga wonten negaring Stina underaning pirembagan menika kula nuwun sewu badhe ngrabekaken Lesmana Mandra Kumara Bawaduna kasinggihan mekaten menawi tumrap ingkang Bapa ing Sukalima menapa dipun ngendikaken Adipati Haryo Sengguni menika kula matuk kula gathuk lan kula cocok kula rajang kula cumandhang Bawaduna kok ngaten lho inggih ingkang naminipun temanten menika dereng dipun adhepaken wonten ing naib menika dereng resmi tegesipun dereng wonten pengayoman pahukuman saking negari ingkang ayomi dhateng pinanganten menika kala wau nyatanipun anake Janaka lagi dipacangake anake Werkudara monggo kabar sing ditampa anake Werkudara mbuh sapa sing bakal dadi temanten lanang durung cetha mbuh Gatotkaca mbuh Antarja mbuh Antasena menika dereng cetha tegesipun manten lanang menika ya durung ana nek manten lanang durung ana niku manten wedok isih bebas isih kena digayo karo sapa wae sukses nuwun sewu menawi mangke ngantos Jenakawati menika sampun gadhahi tresna dhateng atmajanipun Werkudara kados pundi menika tegesipun misahake wong olah katresnan nuwun sewu menika ngayawara lho ngayawara dos pundi wong mantene lanang durung cetha kok wis sambung tresna apa Jenakawati nggo wong telu ngoten kejaba nek manten lanang niku wis cetha upama mantene lanang niku calone Gatotkaca ateges Jenakawati niku wis sambung tresna karo Gatotkaca upama mantene lanang niku Antarja teges Antarja niku wis sambung tresna karo Jenakawati upama mantene lanang niku Antasena ateges Antasena kuwi sambung tresna karo Jenakawati lha apa mantene lanange durung ana kok durung cetha kok iso uga niku meng Karti sampe kaning si Werkudara sing dijokke anak-anake ning jane Werkudara dhewe sing arep rabi niku ya iso nuwun sewu nek niku kok ketoke kok ora ya mimbangane ra omong kok Dipati niku nggih ning ketoke anak kali anake Raden Werkudara ning kula cocok kula mathuk sampeyan menawi paduka anak Prabu Duryudana menika mboten ngantos saged mituruti menawi dados pamuntaipun Lesmana Mandra Kumara wayah kula oh nuwun sewu nggih menapa mes mboten mesakaken Lesmana menika sampun marambak kaping-kaping badhe gayuh wanita menika gagar wigarten antuk karya gayuh anak ratu ora kelakon gayuh anak pendhita ora kelakon apa meneh gayuh widodari saya le ora kelakon gayuh anake kawula cilik kemawon dipun tampik mentah-mentah inggih Lesmana menika nuwun sewu putra paduka anak Prabu Duryudana ning Lesmana menika mboten kedunungan kabejan babar blas inggih menapa paduka badhe mentala nyumurupi dhateng putra paduka wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika nuwun sewu nggih kados dene tiyang ingkang sampun ewah kados dene tiyang ingkang sampun boten ngertos dhateng nalar ingkang ganep inggih menapa boten lingsem ing arasipun anakipun ratu kok saba pasar saba terminal Lesmana Mandra Kumara menika asring lho kula nyumurupi kok melu parkir menika ora boten tegesipun lingsem itu putra Nalendra kekucah Brana Pices mboten kirang samukawisipun kok lajeng srawung kalian kawula alit ing nyatanipun mboten sak traju kalian derajatipun langkung-langkung menawi mangke Lesmana menika gagal anggenipun badhe pun Jenakawati oh saya nyemelangi saya ewah nuwun sewu nggih saya nglelingsemi dhateng asma paduka mila sumados anyandhet anggen paduka nggadahi rawuh lingsem nyumurupi dhateng solas laganipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara dinten menika menawi boten wonten ingkang purun nderekaken Lesmana sowan dhateng Kasatyan Madukara kula ingkang badhe ngombyong pinanganten putri utawi pinanganten kakung saking negari Ngastina prapteng wonten ing Madukara tur malih Janaka menika murid kula Janaka menika siswa kula Janaka menika mboten badhe wantun kalian kula Janaka kowe kudu kaya ngene mesti dilakoni Janaka kowe mlunga mrana mesti dilakoni mila menawi mangke kula ingkang sowan Janaka anakmu ora usah dadak dicak-pacangke karo anake Werkudara ning iki Lesmana tak sowanke mrene supaya dijojokke karo anakmu Jenakawati Janaka langsung mulat mara Sang Arjuna ngaten
Tartentu kaget manahipun Janaka ajrih kaliyan kula. Mergi kula menika gurunipun. Inggih, Bawa Tuna. Inggih. Mila sampun ngantos kuwatos. Kula ing badhe ngomyo. Bawa Tuna. Wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Tiyang paring pangandikan menika gampil. Ning nek nglakoni angel. Wat wis gedang woh pakel, ngoten niku. Iya, inggih. Ning tumrap kula mboten nggih. Sampun kula pitados. Menawi anak Prabu Duryudana menika mangke mboten pitados kaliyan Bapak ing Sukalima. Menawi ngantos Lesmana mangke gagal wigar anggenipun jawab kaliyan pun Janakawati. Oh, kula pasrah kabrahmanan kula. Kula mboten badhe mapan wonten ing Sukalima, mboten menapa-menapa nggih, mboten menapa-menapa. Menawi gagal wigar tenantu karya. Kakang Durna, pripun? Sampeyan le sumpah keduwuren. Kok nganti sampeyan pasrah karo derajat pangkat sampeyan. Dek pancen niku wis dadi anteping ati kula. Oh, ngoten nggih. Waton Lesmana Mandrakumara sampun tresna kaliyan pun Janakawati. Janakawati ya tresna karo Lesmana Mandrakumara. Sebab wong tresna menika nuwun sewu, wong mangun silaning akrama menika gegaranipun namung katresnan. Ngibarate kaya dene wong keplok. Menika kedah asta kalih, kudu tangan loro, ora bakal muni keplok mung tangan siji. Oh, ngoten. Mula kudu dinyatake. Carane nyatake nderek kersanipun anak Prabu Duryudana. Pamanarya. Wonten timbalaning adawu. Kados pindhakenipun nyatakaken Lesmana anak kula sampun tresna kaliyan pun Janakawati. Menapa mboten langkung prayogi ingkang putra katimbalan sowan wonten ing negari Ngastina. Tumunten dipun tanting. Menapa inggih sampun nggadahi raos tresna kekalihipun. Menawi sampun nyata-nyata nggadahi tresna sak mangke mboten wonten margi malih kejawi namung dipun dhaupaken kok nggih. Sigra-sigra yen permana kanca sigra rakin awang sesangka Nalindra mek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Urdo kurore kagiri-giri nanggono magawi gelar Paman Hari Sengguni wonten timbalan paduka anak Prabu tunggul jengandika kula utus supados tumuju wonten ing kasatriyan Saruja Binangun nimbali dhateng anak kula Lesmana Mandrakumara katimbalan sowan dinten menika ugi prastawa dawuh paduka kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan ngatosan pun sampun kados lari alit paman kula sejenar kawula napa nggih anak Prabu
wonten dawuh. Anak kula sampun sowan. Inggih kasinggihan mekaten. Sampeyan pinanggih wonten pundi? Menawi kula mangke waloka, malah kula nampi duka. Sampeyan boten sawedi. Kula ora bakal paring duka kali paman kula sejenar. Pinanggih wonten pundi? Monggo kula aturi dangu langkung rumiyin nggih. Mesakaken dhateng ingkang putra. Sampun karaya-raya sowan wonten ngarsa paduka anak Prabu Ngastina. Anak lanang Anindita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Lesmana, anakku cah bagus Lesmana padha raja saprapta munggir. Lesmana Mandra Kumara. Nun wonten timbalan ingkang adawuh Rama. Padha raja sapraptamu. Tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk Rama. Ya tak tampa pangestune Rama Tambanana. Kula pundi wonten ing mestaka dumawahing pangkon andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Ya. Saka ngendi kowe? Nun Saka ngendi? pados kodhok. Kula nuwun sewu lho nggih, kula pinanggih wonten pinggiring sawah. Nuwun sewu. Anak ratu kok bathuke ana sentere. Nek sowan wong tuwa sentere dilangi. Supe Rama. Ah jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngara. Lah dalah. Lesmana, Wonten dawuh kowe iki anak ratu. kula sampun ngertos. Ora sok sapa sawah golek kodhok barang kowe iki apa kekurangan apa piye? Kula niku nek teng kasatriyan sepi nglangut. Mila golek kegiatan Arep nggo apa? nggih dimasak. Apa ora kuat anak ratu kok nutuk-nutuke Pak Kodhok iki ora kuat apa piye? Kiyat ning enak nek pados. Menika kula sampun angsal setengah ember. Eyang Patih, Pripun? kula nyekel setunggal kodhok kerok kagem panjenengan. Nggih mboten napa-napa, mboten mangke kula tampi nggih. Raja sapraptamu. Wilujeng Rama ndadosaken kagiat raosing manah kula dene kula katimbalan sowan ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Prayoga no dhisik nggonmu sowan. Inggih, Asu ingkang dadi napas. ratu kok trocoh. Asu Wo tak kira asu. ingkang dadi napas hasad ingkang dadi riwe. Nun inggih Kanjeng Rama ngestaken dawuh. Wayah Mas Wilujeng. Wilujeng Eyang Patih, kula kaget lho ketemu sampean. Ketok saya sepuh, Inggih nggih sampun sepuh. kok dereng pejah. Bincang sampun wonten wancinipun piyambak-piyambak. Mekaten Inggih, inggih. dipun sekecakaken. Kula ingkang matur ngaten menika sanes panjenengan. Inggih Eyang. Inggih. Lesmana Mandra Kumara. Padha raja sapraptamu. Siwa Mandura Wilujeng wa bekti kula katur. Iya tak tampa pangestune wakmu Mandura Tambanana. Kula pundi engga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka memakono kabagyaning gesang kula. Lah dalah lambuk ngono kuwi runtut. Kaya ngono kuwi apik nandhake ento kowe iki putra Nalindra. Ora ting clemong sak karepe dhewe. Inggih nyuwun pangaksami. Yo ora dadi ngopo? Dawah sami-sami. Gandhok mlegudhug swalu gempol sumorante. Lesmana, putuku ngger cah bagus. Kowe padha slamet sowan ning negara Ngastina, Lesmana. Eyang Penemban Durna. Nggih, Durna.
wilujeng eyang bekti kula konjo. Tak tampa. Pangestu tampanono. Kula pundi engga jimat paripe. Nek kowe iki ora duwe kegiatan apa-apa, kowe iki aja kok saba sawah. Sowan eyangmu ing Sukalima. Kowe njaluk ngelmu apa tak paringi. Dadi lan dolan kuwi ana ututane. Ora kok ming dolan kok ora ana ututane babar blas. Dolan ing Sukalima, njaluk ngelmu apa? Tapaking kontol nglayang, tinatah mendat jinara menter. Kowe njaluk pengasihan model apa wae, tak paringi. Kula wingi nggih mrika Nendi? teng Sukalima. Ning kula wis kapok. Loh, sebabe ngapa? Dipengkal Mbah Putri. Mesti kowe arek aneh-aneh mesti ya ta? Arek aneh-aneh kowe ya. Kowe tak kandhani ya Lesmana, kowe iki nek arep numpak Mbahmu Putri, kowe ora saka mburi. Saka ngiringan. Saka mburi ya dipengkal tenan kaya. Nggih, kenenggen weteng 3 dina mboten mantun. Oh, perkara kuwi sesuk meneh ora iso cedhak Mbahmu Putri. Mbahmu Putri ki saya tua, saya ganas. Nggih. Benjang kula tak sowan mrika nggih yang tak tunggu njaluk apa kowe? Asmara Dana? Gegarane wong akrami? Asmara Tantra? Semar mesem, Semar merengut. Tak paringi kabeh. Inggih yang prayogakno ya, Nger. Sampun boten kirang prayogi. Lesmana Wonten dawuh Rama. ana wigati. Inggih. Apa to sababe dene kowe tak timbali sowan? Lah kula mboten ngertos. Wong sing nimbali sampeyan kok panjenengan nyuwun priksa dhateng kula. Menika naminipun mboten etis. Ya elah. Sabar. Lesmana kowe kelingan pirang dina ingkang kepungkur kowe sowan ramamu Duryudana. Inggih. Kowe ngandhakake yen to tresna karo sawijining wanita. Kowe tak tanding sapa wanita ingkang dadi woting atimu. Sira anakku bocah bagus prasaja. Yen to kowe kapantuk katresnan kelawan atmajane pamanmu Madukara, ya kuwi si Jenakawati. Aduh Rama. Sampun nyebut Jenakawati. Menawi jengandika nyebut nami menika kula lajeng keloro-loro manah kula Rama. Sebabe apa? Kula sampun saged nyupekaken Jenakawati sampun ngantos bebeda dhateng manah kula nanging sakmenika sareng jengandika paring dawuh ngendikaken nami Jenakawati. Gogrok ati kula Rama. Glogok mergi panjenengan sampun ngemutaken dhateng manah kula Rama. Lesmana Mandra Kumara. Aku tak takon karo kowe. Inggih, monggo. Apa kowe tresna tenan karo Jenakawati? Langit bumi dados seksi menawi kula tresna kaliyan Jenakawati. Dijoli widodari kula mboten ajeng gelem, dijoli napa-napa kula mboten ajeng gelem. Nek mboten Jenakawati pokoke mboten. Ngono. Inggih. Apa kowe wis tau tati ketemu? Rama menika nyepelekaken. Kula wantun matur tresna menika ateges sampun wonten sesambungan katresnan antaraning kula lan Jenakawati. Apa kowe wis tau tati ketemu? Dereng. Lho kose. Wong durung tau ketemu kok wis ngandhake sesambungan. Ketemumu eneng ngendi? Wonten ing madyaning pasumpenan. Lah dalah. Wong eneng ngimpene kok wis kaya ketemu kae. Ning kaya nyata lho, Wak. Iya, ning madhep rono. Inggih. Lali kula. Kaya nyata. Kados nyata saestu. Nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan kula nedhengipun lelenggan wonten sak ngajenging kasatriyan Saroja Binangun dumadakan wonten sawijining wanita ingkang mawi kebayak tuwin mawi nyamping ngagem lendang kuning
Iya. Nyaket kalian kula mak tartap tratap tumuli kula jumeneng kula pethukke lakune wong wedok niku terus kula candhak tangane terus kula wonten ing impen menika nangleti dhateng lare estri menika kala wau. Iya. Nduk. Kowe iki sapa kok kaya aku durung tau tepung karo kowe? Piyambakipun saderengipun matur menika pun geget lambene ngisor. Digeget nganggo untune ketok manis merak ati. Iya. Tumunten piyambakipun matur, Raden, kula menika ingkang rayipun Jenakawati, kula atmajanipun Raden Janaka ing Madukara. Sareng piyambakipun matur kados mekaten menika tumuli kula lajeng saya nyaket. Lah ngapa sebabe kowe mrene? Raden, kula menika kepengin suwita. Wondene dawuhing dewa ingkang kula tampi, kula kudu suwita wonten salah satunggiling putra Ngastina. Inggih menika mboten wonten sanes kejawipun Raden Lesmana Mandra Kumara. Langsung kula peluk. Aku kula ngaten menika piyambakipun ya ora suwala. Ora suwala. Mboten. Ayo Jenakawati tak kanthi manjing jroning kasatriyan mlaku teruntungan renteng-renteng kaya temanten sarambut. Sarimbit. Lajeng dumugi wonten sak lebeting pundi menika? Kasatriyan. Lajeng mriku kula tetenguk wong loro. Iya. Mban-mban kula ken bali kabeh. Kula ngetokake pangunek-unek kula ngungrum kalih Jenakawati, dheweke ya ora nampik. Iya. Tumunten kula gandrung mawi sina parijata. Rama pengen midhangetaken. Ora. Kula rekam wonten ing HP kula. Iya. Sabanjure Saya caket, saya akrab. Tumunten Jenakawati nalika semanten kraos sumuk. Kang Mas kula sumuk. Terus ya nek sumuk ya kebayake dicopot. Kula ngoten. Lah sumuk kok. Iya. Dicopot tenan. Pundhake riki niki Rama. Wah. Ming wae kok dadak dicengkoki ngopo? Ayangke sing werna-werna. Ha wae ketara ling rungokke mendonong matane. Matamu. Bareng niku nek kowe ora arep krasa sumuk ya ning patunggon wae Jenakawati neng kono cendelane akeh. Nderek Kamas terus kula tuntun. apa Jenakawati picak? Mboten, Rama ratu kok lucu. Yai Prabu sampun kados mekaten. Kula mriku ngantos jibeg ngrasake anak kula dhewe. Ature kok tan pletot ora karu-karuan. Niki mboten teng pletot, niki serius Rama. Iya. Salajengipun wonten salebeting patenggan silir. Ning Jenakawati malah matur kalih kula, Kamas, nek angine gedhe ngenten iki kula iso mangsuk angin. Mangsuk angin. Iya. Jendela kula tutup kabeh. Iya. Terus kula teturon teng pagulingan. Jenakawati bingung. Aku lho nggih matur, santai wae, Dik. Dianggep kaya nggone dhewe wae. Kene dienggo ngaso sedela. Terus Jenakawati nggih gletak mingkletan guling.
Kang Patih. Kok mripate kiyer-kiyer. Kula menika ler-leran ya, Nggir. Mboten ajeng bayangke napa-napa. Wong tua kok pikirane jorok. Sengguni iki pancen ngono kuwi ora. Ampun bayangke Dek Patih iki mung critane bocah-bocah niku. Nggih. Kula karo sampeyan wis tau nglakoni. Yang Durna nggih dereng. Wis. Ning sengara dijak teng kasur, teng kandang. Ngerti ora usah omong mau. Malah kesampluk-sampluk aku omong. Lah bareng ngoten Rama kula sampun boten saged angampah hartaning kanepson kula. Mubal babal boten sagedipun nendhakaken tumuli sikil kula tumpangke teng sikile Jenakawati teplek. Iya. Mrika meneng mawon bareng ajeng kula minger ngonten gregah ngelilir leh kula turu teng jejer kula kucing kula tendiang jarene wong tuwa ngek ngimpi rong tutuk bantale kon malik Bantal diwalik iso ngimpi meneh. tinggine mubal wiwit niku kula wis bingung Rama. Kula ora iso pisah karo Jenakawati, kula kudu dhaup karo Jenakawati Kanjeng Rama. Nek nganti kula ora kelakon rabi karo Jenakawati, kula entengaken pejah kula ajeng golek dalaning pati, ora ana gunane kula urip ana ing alam padang, bola bali bola ajeng rabi mboten kelakon. Terus kula niki tak nyuwun prisa, anak ratu kok tanpa ketrima urip kula niku pripun, Rama? Panjenengan prisa piyambak kahanane anak kula Lesmana Mandra Kumara. Lah dalah jagat wasisaning Bathara wayah Tara jagat. Panginten kula mboten kados mekaten ingkang lumampah nang nyatanipun sareng kula ngawruhi piyambak dhateng kawontenan Lesmana Mandra Kumara tumunten tuwuh rasa melas dhateng manahipun ing Raka ing Mandura. Ing mekaten kula nyuwun jawipun paduka Kanjeng Koko Prabu Lesmana. Wonten dawuh iki mau jroning Datraya sarembug mikirake kahananmu. Nanging ngertiya yen to sejatine Jenakawati mau wis dipacangake karo putra ing Jodipati. Ning durung ana sapa ing bakal dadi calon manten lanang anake Si Werkudara. Ning kowe aja cilik ati, kowe aja lara ati. Iki bakal dibudidaya supaya kowe kelakon dhaup karo anake Janaka ya kuwi ingkang pewangi Dewi Jenakawati. Aduh, matur nuwun. Dados niki kula tetep ajeng didhaupke kalih Jenakawati. Iya. Sinten sing tanggung jawab? Oh, Lesmana. Janaka kuwi putune mbahmu Sakalima. Janaka kuwi siswaku. Janaka kuwi muridku. Nek nganti Janaka ora menehake anake sing jeneng Jenakawati, ya apa kelakon ngelmu-ngelmune Janaka tak jaluk kabeh. Tak jaluk bali ning Sakalima. Janaka dadi wong ora dikdaya, Janaka dadi wong ora sekti. Mesti wae kanthi pawadan kaya mengkono mau, Janaka luwih abot ngelmune lan ngentengake anake didhaup karo kowe Lesmana. La dalah cendol dawet cendol. Aduh Rama tak kintang-kintang tung. Iki rumangsaku kahanan kaya kok tekan ndi to? Menawanipun, Ger, menawanipun. Menika lho cendol dawet menika lho. Mandura ya ngono, Pragata menika sanika nek matur ya ngono kuwi. Koko Prabu cendol dawet cendol. Kaya arep tak tapuk-tapuk cangkeme. Ming bab kaya ngono kok nyebar tekan ngendi-endi. Menika lagi spiral. Viral. Inggih viral. Matur nuwun Rama. Yo. Dene panjenengan Rama sampun kemareng udaneni dhateng panyuwun kuwa. Yang apa? Matur nuwun nggih Yang. Wis aja kuwatir. Janaka mesti luluh. Janaka mesti kalah karo Begawan Durna. Siwa Mandura kula ngaturaken panuwun. Yo, Lesmana. Dene paduka sampun mudaneni panyuwun kula. Yo Lesmana tiba sepadha-padha dadi kewajibanku. Inggih, Rama. Nggih. Benjang nek kula kelakon dhaup. Yo. Remen-remen nggih Rama. Yo aja kuwatir, aja metuk enteke brana picis probya pira wae bakal tak paringke kanggo kowe nggo rupian-rupian. Inggih. Karepmu ngopo?
Pokoke sedaya kesenian Ngastina dipun tanggap. Yo. Kalih mbleh Cengkuni. Aduh, aku ki salah apa to ya? Ning boten sanding do ora doyan iwake. Yo. Mangke kula ngagem busana basan. Yo sakarmu. Sing boten nganggih klambi nika lho Rama. Yo sakarmu. Pokoke basan terus mangke tata upacarane Janakawati kula gendong saka Madukara tekan Ngastina. Tata cara dipunji. Mboten. Lho, yen dipunji ki tata cara kraton. Ngono kae kabeh, dhaup ya ngono kuwi. Mboten ajeng kula gendong saking Madukara tekan Ngastina. Digendong piye? Gendong arep. Aja kaya ngono ya Lesmana. Omonganmu kok saya glatrah. Pokokipun kula nyuwun supados kula dipun dandosi basan. Nanging nuwun sewu, apa wangun? Panjenengan menika rada lemu kok didandani basahan menika napa mboten wetenge mblegendung? Sampeyan nyindir mantene lanang nggih to. Ampun kaya ngoten man. Sing sopan. Ora sak penak cangkem sampeyan dhewe. Ora omong. Baliyo marang Saruja Binangun dandana cara pinanganten. Nun inggih. Diombyong sowan ana ing Madukara. Nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu Rama. Sing ati-ati. Eyang Patih nyuwun pangapunten sedaya menika namung kandhek wonten gegojekan. Ih, mboten apa-apa. Kula nyuwun pamit nggih, Yang. Nggih. Paman-paman Kurawa diketapake. Nggih. Ken ngombyong laku kula le arep lakon dadi manten nek sagedhakan iki mboten ajeng gagal. Nggih Rama nggih. Yo mesti ora bakal gagal. Amargi paman Janaka ajre kalian Eyang Durna anake diwenehke kula. Iya kuwi sing dadi rancangane kaya ngono. Waduh, wah. Kula nyuwun pamit. Yo. Kanjeng Wa Mandura sampun kondur wonten ing Mandura ngombyong langempah kula. Yo. Menawi panjenengan rawuh wonten Madukara, paman Janaka tertentu ajre saya klakon yen kula jawab kalih Janakawati. Yo, aja kuwatir. Eyang Durna piye? Panjenengan tetep kudu ngiri godha kalih paman Janaka. Panjenengan paring dawuh nek ora diwenehake Janakawati ngelmu-ngelmune dijaluk. Ngoten nggih, Yang? Heeh, aja kuwatir. Ora satok dikte aku wong tuwa. Nggih, ngestaken dawuh. Sampun sedayanipun dipun sekecaken anggenipun sami lelenggan. Kula nyuwun pamit Rama dandan cara pinanganten. Yo. Aja kaya bocah cilik. Nun inggih, pareng. Sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik, Lesmana. Inggih. Dados kula niki kudu wangsul teng Saroja Binangun. Yo. Dandan cara pinanganten. Yo. Nah ingatan kula nyuwun pamit Wa Eyang sedayanipun dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Lesmana mantra kumara. Wonten dawuh nggih. Koko Prabu Bawadurna. Wonten timbalan nggih. Wonten dawuh Yai. Sampun mriksa piyambak menawi ngantos kula mboten nuruti dhateng pamudhaipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Menapa inggih kula badhe kecalan dhateng Lesmana. Nyatanipun menika ing badhe nyambet dhateng sejarahipun Duryudana. Nglenging saking menika sampun gumala ngrembak. Ingkang putra Lesmana Mandra Kumara kaombyong sowan wonten negari utawi wonten ing kasatyan Madukara. Dumunten Kakang Penemban Durning badhe tanggal jawab perkawis menika nggih. Bawadurna. Wonten dawuh
sampun ngantos kandhek wonten ing pangandikan ning Ketaka babar dados pakarti. Oh nggih, nggih. Mboten langkung mengestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Dinten samangke babar pisan kula aturi mbidhalaken dhateng Atmaja kula Lesmana Mandra Kumara. Gusti Prabu wonten dawuh sampun ngantos nigahaken dhateng Lesmana. Ih, ngestaken dawuh Kartomarma wonten timbalan. Kaya wis ora ana dawuh maneh budalna kang putus ibu jeneng ingsun kundur ngedatun. Lelakon iki bakal tak kandhake kelawan garwaku Yai Ratu Banowati. Menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu lan namung sembut nyendikani dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Hartomarma. Purna gatining pananggilan. Sanatosa kundur kedatun jeluk saking dampar kena kinampit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane. See